Kalau ini asli, coy. Mari langsung saja kita tapui, coy. Kok ayumen ya wedok asli, Mas? Adik. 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 Metu kok ya. Adik. Eh, Dek, cahyu ngono lho. Eh, Jo, Karjo. Celuk. Aku. Oh, njaluk awakmu, Pak. Eh, njaluk awakmu milih aku moh, gak gelem. Piye to nul? Lho, kok nul? Lah jane Jainul. Manuhara kok Jainul. Kene cahyu. Kene. Kene. Eh, sing mesra to, sing mesra wong lanang iki sing mesra. Oh, kebegiro. Kebegiro. Kebegiro, Mas, kebegiro. Kebegiro. Monggo sidara. Dampyak dampyak lampahipun temanten kekalih. Arso tumuju wonten ing sasana pahargyan. Engkang kakung mlampahipun mentul-lulul mentul kados gimbal per ingkang putri wala lanang wedok padha basake sampun siaga wonten ing sasana wiwaha dipun tepangaken iki ngantene sing ndi aku manten lanang. Di anakmu, pokoke dadi lanang. Lanang. Monggo harso badhe panggih pinanganten kekalih. Cola-cola mantene. Menika lampahipun manten jaler. Kadosipun kencing manis. Mlakune iki biasa ae lho. Nyapa iso ngene-ngene iki lho. Dampyak-dampyak. Manten estri kalian pun manten kakung. Mbok pilih mantan kekalihan ban menika sami pecenipun. Lah nyapa salipan iki lho. Iki sembah sungkem. Lajengipun sembah sungkem temanten putri dumateng temanten kakung. Manten lanang ewet badhe disembah manten putri. Menika manten lanang mbok bilih kening setruk menika. Kok malah bukan. Iki ya padha ae ngenteni wedok. Bobo ini. Lah kok ketoyar dipangan. Pangan. Nomo-nomo takon ana sing enak. Nganti lagi ketemu kok wis arep ingin. Adik. Iya. Lah halus tipake. Piyane ora kaya awakmu. Adik namanya siapa, Adik? Saya. Iya. Oh gitu. Nggih. Panjenengan asmane sinten? Pak, namanya siapa cantik? Manuk engko. Siapa? Wong lanang mosok jenenge manuk, Mas. Siapa? Wedok. Wedok. Manuk siapa, sayang? Manuhara. Asli adik dari mana? Komedion, Mas. Mas celeng ngono lho kesuwen lho. Lah awakmu yo. Lah aku ning ngono yo sampe kebengen aku arep keturun-turun ngantu iki aja ngono, Mas. Cowok kurang ajar. Kowe jan piye ngono lho. Nyapa to iki lho. Tenan lho, aku ki suwi ora petok ya tenan lho. Nah. Aku ki suwi ora petok rene lho, tenan. Hei, suwi ora petok. Ya ampun, aku ki saking kangenku lho, Mas. Sik, hop. Kono ngambungi lanang-lanang ora apa-apa. Awakmu kok arep ngambung sinden kok lancang kon, he? Anu kejantananku keluar, Mas. Kok kejantananmu keluar? Kowe iki wedok yo. Lah iya. Lah kok iso kabeh. Lah kok ngambungi. Ya lah diambungi padha wedok ora apa-apa. Lah lanang mak keratak-keratak ngono. Pak, ya kudune kamu itu bersyukur ngono lho, Mas. Diambung wong wedok ayu kaya aku ngono. Ayu apa? Wong ge padha nggawa telie kok. Lho, awake dhewe lah penghuni kembang kuning ya. Ya bener, Mas, aku kembang kuning. Ya ngono tapi ilinga mbotemu iki lho. Lho, nyes wingi nyes ya mbote. Nek pandok kembang kuning mbotene ya didelep nang mburi rek.
Paling omah lho rek kanggo tak gecek kok Mas. Sing bote opo? Kok rumangsaku. Kowe iki ning kene iki ning sekolah ning kampus. Oh iya ya Mas. Ning Pak Kudrat kalau matur nuwun dulu. Matur nuwun meneh contoh sing ape. Pak Kudrat. Nggih. Anggota dewan Dewan Jawa Timur RT Provinsi. Matur sembah nuwun Pak Kudrat, mugi-mugi pinaringan sehat, panjang umur murah rezekinipun. Amin. Lah ya ngono. Lah. Nyemblorot meh. Paling gak iki ngaturake nggih panuwun dumateng Pak Kudrat ilmu kayat sama Anu nuwun sewu, Nduk. Pripun, Mas? Asli saking pundi wau? Kula saking Mediun. Mediun. Iya. Gone pecel Mediun. Iya. Mediun ning nyapa Mediun. Ya ben ate gaul ngono lho, Mas. Agak maju, agak maju. Umpamane niki lak matur nuwun, khusus masyarakat doanya apa, Adik? Semoga masyarakat Surabaya ya Mas. Iya, sembarang lah sakarepmu. Selalu diberi rezeki yang melimpah. Amin. Semoga mahasiswa-mahasiswi sini nggih lulus dengan nilai yang terbaik. Amin. Pak Budi. Engkang pundi Pak Budi menika? Pak Budi sing nyekel sekolah rektor. Oh, Pak Rektor, terima kasih Pak Rektor. Enggak pengen punya istri banci. Ngawur karo Mas aku nyapo Pak Budi mbokon. Piye ta malah kok tawani. Ngawur e lho. Jenenge wong ki lak ya jenenge awake dhewe dagangan ki lak ya kudu menawarkan to. Ya dagangane ya wedok lho kowe ki lanang. Kamu kudune ki jual murah. Mahal. Pacil. Walah Mas didol larang ora payu kok. Murah ora payu nek larang. Agak maju. Oh iya. Nyanyi yang enak ya. Jangan sampai kamu menjadi malu. Iya, kemaluanku. Memalukanku nah, ya. Oh iya. Agak maju dikit. Nyanyi yang enak jangan sampai kamu enggak bisa. Kowe nyapa lungguh? Lah kok penak men kowe? Iso lungguh semale kaya reca to yo. Iya. Nadane coba asli. Apa? Apa? Asli. Asli lho Mas. Iki lagi nang kejokne lho Mas. Tekku yo asli Mas. Asli opo? Asli kok tekan dhek iki wene. Mosok macam mana mosok ki asli? Mosok silet iso ngene. Lah kuwi bantale kemeng lho. Kepanasan mlotro. Oh ngono. Dadi. Agak maju. Kayak asli ora? Heeh. Ya asli ora sampean. Asli matamu. Wah. Aku nang kene iki merasa cantik lho. Lah iso. Kaya. Lah bocah kok mbote cantik. Om bundel lho Mas aku. Anu lho aku mau karo arek-arek kene iki ya Allah. Iya, piye? Apa lho, Dek? Nek ngerti nek ngewasi aku iki yo. Siapa? Ya apa ngono? Lah mosok anak wong nguyu ning kono ditunggoni to arek lanang-lanang iku kurang ajar kok. Yo sik kleru kuwi yo awakmu kuwi. Lah ngapa? Kudune awakmu kuwi yo mlebu toilet wanita. Heeh. Lah nyekep napa kok mlebu toilet pria? Sing pria ki ngisor. Dadi sebelah kan pria, sebelah wanita. Dadi aku yo ngene to lho. Jadi sing ning kene ning wanita sing kene ning separuh kok. Iya. Lah aku lak mlebu toilet e apik kok. Piye? Toilet duduk to. Lah kok kene mepet akhire miring ngene. Lho, berarti kon mang sing miring ngene. Iya. Mangkakno kok kaya ana iwak pembersih kaca. Lah iki mang yo geger to. Yo gara-gara toilet iku. Ya kok kleru mlebu ning gone toilet wanita. Lah kok diseneni karo wong wedok metu. Mas, ini toilet wanita. Lah, ini yo juga kesukaan wanita ta kok. Wabuk nyanyi apa do? Ayo nyanyi campur sari aja ya. Oh, campur sari? Boleh ya, dong. Aku ki apa-apa iso kok Mas. Masa? Campur sari, campur telek, campur kledong iso kabeh. Iya. Ayo buktikan. Jane penyanyi mau kandang kok sor Mas aku. Nganu ninggalkan tresnan Mas. Oh iya. Berarti pelok ya. Digaringan dulu coba Adek. Coba lagunya apa Mbak Manara? Ninggalkan tresna. Mbok diganti ninggal weling ae. Bongko piye kok. Nanu. Nangis sajroning atiku. Terus. Nalika sliramu ninggal aku. Kowe gak nyanyi apa film bongko kowe sok lagi mudun-mudun. Lah gawe melane ngene iki pra yo ngono. Lamunan. Isa. Iya. Duit karo kowe ya. Lamunan. Duit karo. Oke. Lamunan lho ya. Ya.
lamunan sak jroning ati. Tutu tutu tutu. Nah, wis sing mau, Mas. Coba kita duet lamunan antara dua ini. Sururi rut. Sumribet. Hati-hati lho, Dek. Kowe lanang apa wedok kowe iki jane? Banci. Oh ya enek ngene iki kok. Lah nggih ta, Bu? Mosok tuwa iki mahasiswa. Ibuke kuwi. Oh iya ora ngawur. Tuwek kok sama mahasiswa piye to? Mahasiswane kene kok tuwek-tuwek aku ya. Gak ibuke to. Tidak. Walidi. Oh, wali murid. Wali murid. Yo. Sumribet angin ratri tenasanga teni satyon rajang telengi ati menyala ku menangan tumlawang suwo ing wengi sepi tansah granti tegang modo nyai. Mas, aku pengen digendong. Rene ngletak ndek tak gecek. Gelem kowe, gelem kok rupane. Nyapa? Nyapa? Mau unggah nang ngene mbok kepet nak tus ngono abane. Eh kok uwah to. Niki yo ngawur lho. Mbok yo anu romantis yo romantis nyapa kok mbok gendong iki lho. Lah wong lanang entenge koyo ngene lho, Mas. Yo roman biasa. Roman biasa. Roman biasa. Yo umpama mbok junjung ini gak apa-apa nyapa kok ndadak ngene ngene. Ngalu lah penak pra. Hah? Penak. Kau weri.